wah iki kok lek tak wae nomorku mesti penipuan iki kok penipuan akhire oh dianggap aku iki goblok nek kok nomorku kok iki mesti penipuan to nggih bener akhire tak butuhi nomor kancaku lho aku tuku kan butuhku tuku pulsa lho lah kok kan tekan nomor teleponku lah tak butuhi nomor teleponku lek penipuan lah iya to kadang-kadang pun dipikir goblok tapi jadi goblok tenang solusinya solusi lebah sing kene to Pak
Seneng Pak. Dalu niki kaya-kaya entuk kesiram banyu anyep. Banyu aki ndakmu. Banyu adem. Kula dalu niki tinimbalan kaya para pendhidhik-pendhidhik kang luar biasa. Ikone ora Mas. Niki dalu kula saged ndereke panjenengan. Alhamdulillah walaupun sampai rawuh ngene setengah siji lho iki. Mila to Mas. Lah iki setengah siji. Walah, iki kok jenengan kudu ndakel sampai jam 3. Loh, sampe kali jenengan tangga kangen sing apa-apa tak lakoni. Kok jono tangan lho. Iki jenenge wis Wis to. dalang ki gendeng iki sak gendeng tenan. Sing apa-apa tak lakoni. Tenan. Lho iya, kadung iku aku yo balas dendam kok. Balas dendam apa? Ji kalah iku aku. Apa lho sik enak to piye? Boten kula kene baru. Oh, plantek kok. Boten iki ming ateges mingkang nggo nylimur. Nggih, Pak. Nylimur kahanan dalu menika kok Mas. Mula mboten ngira-ngira hormat taklim kula bekti kula sungkem kula konjuk dumateng sedaya jajaran muspika kang dalu menika lenggah. Wontenipun Mbah Camat, Mbah Lurah sekecamatan dan juga didukung atau dikawal ketat untuk Bapak TNI Polri malam hari ini. Iki Mas, kula dalu menika digoleki papan sing bawira kaya ngeten iki Cobi. Golek lapangan. Saking ngombon iki kaya ngene bakul sak numbane kita sithik saja. Kurang akeh ya. Saestu, sik kaya-kaya kurang akeh ngoten. Luar biasa banget. Mula niki kuwi jan gumun setahun jembleng seneng nggih Mas. Yoga ya ketok bari-bari tembunge Jawa Tengah balik niku ganteng. Oh, ganteng. Nggih. Lah sing putri nggih Radin sedaya. Barang awakmu tak delok to. Nggih. Kompake ndak mau. Nggih. Ini yang bisa dinamakan waranggonone Mas Ardi, ini yang tidak yang selalu menanamkan jiwa kekompakan. Oh. Biasanya senggaknya kayak Iya. biasanya senggaknya cendol dawet, biasanya senggak sing joget muncah nonton. Oke. Nyata ini gede ya deh. Oh tak kalau cendol dawet seger cendol dawet. Malah kayak peran apa gini penari kayak renang bebas ya. Senajan to sepuh iki kanggo patulan. Lah ya kuwi cerita maksud kuwi. Ana sing sepuh mesti ana sing nom. Ana sing nom bakal yo mesti sepuh. Ya kalau sing sepuh ora ono sing enom. Nah, kuwi lho. Mula Mas Gendeng Ardianto ki piyayi sing ngerti kahanan lan swasana. Bener. Nyatane yo gue lho. Lah,
Kepiye? Sing dingane kalau. Jaga pilihan kok iki rasake leleng bangsamu. Penonton sing leh lenggah kaya ngene iki senenge ora ono. Karo kah tenan bengi ki awake dhewe. Senajan to kados pundi Mas Adianto. Kiai-kiai kang mesan kok apa dipetit penjan pirsani kok ming lenggah ming nonton wayang tok. Ning niki wujudke leh ikhlas anggenipun desanipun kagungan kersa. Mula derek-derek urun donga. Muga-muga kabeh iso bagya mulya slamet ing benjang wonten ing swarga. Penontonnya ndak setenang malam hari. Terus saya tenang iso nggono. Niki lho anteng Mas Adi. Mulane nek tau ngarep ora nanggap nek rugi. Rugi Mas Adi. Sing rugi sapa? Awake dhewe. rugi lan ora kuwi gumantung saka kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tegese iki rugi anggone nanggung silaturahmi. Senajan ora ditimbali tapi ade tetep rene mergo ade karo mbaluran iki ya splek. Kuncine ben iso rene meneh kuwi siji. Apa? Dolen murah. Nah, gitu. Mesti rene meneh. Rene, Pak. Nek biasane bertahun muda. Ki nek bertahun dicuk nih. Wah, itu saya tahun. Wah, itu saya tahun. Rebut kan apa? Allah, loh, semua itu pakai manajemen. Iya, Pak. Nyatane nyapa. Kalau lagi nek lenggah mesti pakai manajemen. Iya, kok gambarane ya ana ing kowe niki kakultukan. Aku itu kaki opo. Bahasamu begini kok orang ngepenaki. Kok kaya omong ta. Iki, kakultukan iki. Lho, omahku lho. kakultuk. Tuh, nek daleme kene lak penak lho, Kak Ardiantoan, ora kepenak. Harga kencana. Lho, agak kencana ya. Iki kan dino. Ngono. Argo kencana penak. Pomo lampate ning nggon ilat iki kepenak kakritikan lho. Kepenak. Kaklutukan. Lho aku iki ning jero omah, iki ning omahe tok tadi. Bangsamu, mula alhamdulillah Mas Adianto. Pak nggih. Mbah Lurah sedaya perangkat itu lenggah kados mekaten dudaken yen pun mboten wonten beban. Nah itu Desa ki bertahan mesti nggawa sengkala. nggih niku lho. Nggawa beban. Lha terus dibangun iki. Aneh banget penipuan, akeh cobaan-cobaan. Terus Saiki contohnya Mas Kritik, Mas Kutuk, akeh banget penipuan lewat online. HP kan akeh banget. betul. Lah aku ini kerep tertipu lewat online. Pripun niku? Berarti saya ngerti. Nggih. Lah terus akhirnya aku wingi kan ya tuku data. Iki. Pulsa Iki. ning konter. Iki. Pak aku tuku pulsa 100. Aku kira Pak Ardi 100.000. Oh nggih. Nomornya sampean pinten? Nah, aku ngerti toh. Iki. Wah, iki kok lek tak wae nomorku mesti penipuan iki. Kowe penipuan akhirnya. Oh, dianggap aku iki goblok. Ini kok nomorku kok ini mesti penipuan toh. Nggih bener. Akhirnya tak diduweni nomor kancaku. Lho. Oh, tak wae nomor kancaku. Lha kok mesti nipu aku lho iki. Sing Bener masukku. Data sinten panjenengan? Tuku pulsa, aku tuku pulsa. Lah saya kan oke penipuan. Aku kan dikira goblok. Penipuan lewat nomor HP. HP, wis dikira goblok. Lah ditekoni piro tuku piro Pak Ardi? 100.000. Aku tuku kan butuhku tuku pulsa. Lah aku kan tekon nomor teleponku. Lah tak dudohi nomor teleponku lek penipuan. Lah, iya toh? Jenengan kenal betul kali konter e? Yo ora kenal apa. Tahun. Apa? Akhirnya tak wae nomor kancaku. Tak wae nomor petendangku. Piye? Lha dikira aku ki Solusi loh dalan iki kepiye? Wong iki ngono iki. Kadang-kadang pun dikira goblok, tapi jadi goblok tenang. Solusine piye solusi? Lebah sing kene to Pak. Maksudku ini lho. Nah, Iki bakul. Ini bawa nomormu. Nah, Ini bawa nomormu. aku kan tuku pulsa. Lah iya. Lah kok tekan nomor telepon. Lah kok saya kira kan penipuan. Lewat tak wae nomor teleponku. Saya itu nipu aku lewat nomor teleponku. Aku kan rugi. Rasakanku. Akhirnya tak wae nomor kan. Nah, bangel iki. dalan iki nek rambut dawa ning ngono kuwi. Ngono kuwi. Oke, rambut dawa dalan oke, seloto ra beres oke iki. Seloto ra beres kita no. Tapi ini beres loh. Beres. Beres ya? Lombok iki lho. Mulane sing diarani ing Tembalang menika dalam rangka hari jadi desa. Alhamdulillah. Ya, hari jadi desa Tembalang utawa hari ulang tahun mengeti
dadi ning desa menika kaping 154. Wah, lah iki ora Sing kudu dibejarne, siji-siji kudu dijabar. Iki sing diakini jempol bahwasanya Tembalang iki ora ninggalke tatapan budaya. Alhamdulillah. Nyatane dek ini kuwi ya kira pusaka. Pawe ya. Pawe budaya kira pusaka. Iki dudune Tembalang iki sing tresna marang budaya, wong Jawa sing ora lali karo Jawane, wong Jawa sing ora jahat, wong Jawa sing ora jahil. Alhamdulillah. Iki lho Mas. Niki yang patut diakini jempol, Pak. Kadang-kadang banyak desa yang sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman, dengan perkembangan milenial. Dia lupa dengan ulang tahun desanya, tapi dia itu ikut dengan perkembangan zaman, budaya-budaya yang modern untuk saat ini. Nalika bapak bibit bobote mbiyen kena. Nyatane wis pas Pak Ardi. Dadi ulang tahun Tembalang iki ya pas bulan Agustus. Alhamdulillah. Bebarengan karo ulang tahune negarane awake dhewe, negara Republik Indonesia. Lah kuwi pas. Gini bener? Nggih bener. Gini bener? Nggih. Bener toh? Nggih. Ya ora? Ya. Dadi Mbah Lurah Soimah kuwi, Bapak Suwindah. Mbak Suwindah kok Pak Suwindah Catur. Nah, Iki anak nomor 4. tuh, kok sampai ngertos? Catur ki papat. Nah, iki lho kadang-kadang wong iki sak ngene iki. Zaman saiki wis beda, Mas. Mas Ardi. Biyen ki wong duwe anak iku dijenenge paribasane sang sekretaris Jawa ki kudu Digawa. Kenapa umur itu berlipat lah ya? Aku mau makan mangan gedang-gedang. Kok gedang-gedang pengen ya tahu sana kuwi kok. Ayo tak langsung ngakuan kuwi. Biyen ki nek nomor 1 jenenge Eko. Loro duwi. Loro duwi, telu tri, papat catur, 5 ponco. Biyen ki kaya dadi Mbah Lurah ki sing ora ninggalke babagan kabudayaan Jawa, trat-tratan budaya Jawa. Lah kuwi yo ngono melu milenial kok saiki anakmu jenenge religi agamis. Loh, saya itu anak kita jeneng dengan situasi dan kondisi. Loh, kepiye to? Anakku sing ngarep ya. Oke. Lahirnya bulan Agustus Mas Adi. Nggih. Iki tak jenenge Cakak Gendera. Apa? Anakmu kuwi. Anakku Ngarepe masa yo rene. Faiz Cakak Gendera. Mergo kuwi penting-penting Mergo pas Agustus. Agustus ki akeh wong masak Cakak Gendera. Loh. Sing nomor 2 kuwi lahirnya pas Ramadan, poso. Kita jenenge Zia Khalisa Bagi Takjil. Apa lho Pak iki? Kenapa nggo pangeling-eling kok? Lho, lah iki sing rencana cilik dhewe iki pas gon bulan Ramadan ya. Bulan Ramadan, rodok religi kita jenenge Muhammad. kok Muhammad sokeh kuwi. Tak jenenge Yasin. akeh. Tak jenenge Khairul. ya sokeh tak enek kuwi. Tak jenenge Tri Saitonir Rajim. Ayo bapak itu jenglot yang ini kaya kanu kok kelangun. Ini lho sing patut dibudayakan. Jadi tepuk tangan untuk warga Mekah Tembalang yang selalu mempertahankan budaya Indonesia. Ngeri Pak Adi. Ini yo nek LAD, lembaga adat desa. Lah kene iku saiki kula gumun Pemikirnya kok ora. Mungkin lu padha ae mikir kok iso. Kok mulai lu dalang ngene iki wis rada sudah bertuk ya. Saya jenenge ngono tak jeki jek dadi bakul sepatu lho karo aku modele jauh. Niki lho, Pak. Dadi bakul sepatu. kok mungkin aku bakal sepatu Bakul barang. sepatu bagus saya betul lisan tewak kiri aja. Ora kenal. Ya ora, waktu tantangannya kok. Tembunge ning Tembalang. Tembalang itu ada 3 sifatan tembalang. Gitu loh. Tem itu apa Mas Jo? Loh, bukan aku dengar. Oke. Udah aku loh. Itu sampai Apa ya? Temen kok. Tembalang ada 3 kata. Temen kok saka tembung. Nah. Tembung ki omong. Dadi wong kene-kene lek omong-omongan ki ngangge rasa ora kanggo emosi. Nah, betul. Dadi insyaallah silaturahmine bakal kuat. Mulane Tembalang iki silaturahmi warga antara siji lan siji ora bakal berdah, Pak. Nah niki mula anggone les nyandut silaturahmi apik. Apik. Soalnya meneh ki arepe alam demokrasi. Lagi beda penemu orang dari pagi, Beda pendapat, orang dari pegat. Nah, beda pilihan. Orang rusak berbahaya. Ini Tembalang, Pak.
Ngoten lho. Tembang. Berarti saka tembung bantu binantu. Jadi tembalang iki bantu binantu sapa sing ora duwe ya ditulungi sing duwe, sapa sing kekurangan ya ditulungi sing luwe. Lan nyatane bengi iki dalam rangka ulang tahun desa nyatane warga masyarakat iki saiki saiko kapten nyawiji dadi siji. Loh. Tembang lang. Langi insyaallah bakal langgeng Pak. Rezekine bakal langgeng, kesehatane bakal langgeng, samubarane bakal langgeng, tembalang bakal didohke bilane cedake rezekine murah sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Nah, ripah Loji Nawi Jadi lembunge agama apa kuwi? bal bangun Pei Batun. Ayo ngomong apa? Aku ora apa ya, Pak? Toyi bangun gobo. Jarangnya kalau wedi lho. Jarangnya mungkin kalau apaan. Lah kleru Kalau ke bayar Kuwi duwe tembang. Lah yo kuwi Ingkang nggawe Mbak Lurah sinten Mas Haji? Suwenda Mbak Suwenda, Suki Supel. supel Terus no. Suki Supel. Ayo terus no kita. supel piantune iki supel karo warga masyarakat ora dutune beliaunya dadi kepala desa nyatane sak beliau gelem nyapu lapangan lho iso nyapu lapangan Pak lho kula iki kula karen Bang Bang Sule takis ngeten kok Pak siapa ini lho kene galo-galolan tok Suki Supel. supel Wen iki tegese wene ono. pene ono ayo Mbak Lurah ki bakal ngewe sosialisasi kowe ana wong sing ana wong sing ora duwe sing ra wis contone contohnya awake dhewe seniman-seniwati prai terus ditimbali bengi duwene rezeki amin Ngetake rakat golek nikmat insyaallah selamat donya lan akhirat iki lho Pak niki lho Pak ngono lho Pak Di adalah dah ki sudah terlaksana pada malam hari ini gelar wayang kulit budayane wong Jawa insyaallah warga masyarakat berakin didoke bilane cedake rezekine bakal selamat donya akhirate pandangnya swarga panggonane. Alhamdulillah niki. Ulang tahun yang ke-150. 100 itu adalah seia sekata. betul ra Seia sekata. Lanjutkan Mas Bram. Apa nih? Iya. 150. Se itu adalah seia sekata. ra Nah, saya kata, kuwi pejabat insya Allah bakal diterisani masyarakat bakal menuruti apa sih tadi dawuh pejabat. Ini yang bisa dinamakan pejabat akan dekat dengan masyarakat dan masyarakat akan melekat jadi pejabat. Rasa satu dan satunya Kuwi rasa satu dan satunya orang beda-bedake. Di wong larat, di wong sugih, di wong pangkat, di wong sing ora pangkat. Lembaran ini bisa dinamakan warga masyarakat yang tidak membeda-bedakan, yang tidak mempunyai jiwa diskriminasi yang satu dengan yang lain. 100 terus itu adalah tusukan hati. Tusukan hati. ngapa atine dadak Kenapa ditusuk? Tusukan hati itu Tusukan hati kok kolbiah. Nah, ya kuwi lho. Apa kuwi? Kolbiah menanamkan keikhlasan. Ditusuk. Artinya disuwun kan ikhlas. Lah ya ngono lho. Ora cengengesan ki nyambut gawe lho. Lah aku tuh bukan berarti aku ikut jene. Mana yang harus bisa menjelaskan ya harus dijelaskan. Oh, arti. Itu adalah Rincah. mati Maju. Tembarang bakal jadi desa sing maju. maju. Loh, ki Banyu Mata. Loh, 54. 54. Mantamu nek 50. Empati. Nah, empatinya tinggi. Pati saka tembung wong kene ora bakal lali papat kiblat 5 pancet. Lah, iki lho wong Jawa ngene iki, Pak. Pak lho, Pak. Iki lho Jawa. Iki didelok, Pak. Yang ke 154. Siji ki saka tembung Gusti Allah. Subhanallah wa ta'ala. Kuwi apa to sih? Kok lali. Aku ora tau lali ya. Berarti ini lali tak mbek anu, gak BDL to aku ngono. Gak budal. Siji ki saka tembung sing disembah ya mung siji miturut kapitayan dhewe paribasane dhewe ning nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala paribasane kapitayan dhewe ya marang Gusti Allah Subhanahu wa taala.
limo ki Pancasila. Apa mungkin loh? Apal gue. Tenang, Sumpah. Mulai warga kota yang baik kok. Papak ki saka tembung wong Jawa ora bakal ninggalke ya ki mau papak kiblat ki mau pancen. Gusti Allah negara Jawa nyawiji dadi. Iki lho Pak Ulang taune desa kene iki Pak. Nah niki Seperti itu lah. Kula niku lek rembug kata niku Pak. Dan kok ape ngetes kula perkara Pancasila hafal. Dan hafal Pancasila? Enggak. Awal ora? Pancasila nek piro? Pancasila iki ada berapa sila? 5. Balah ngono kok bedhe aku sekarang. Pancasila iki nek pirang sila? Panca itu 5. Ada berapa sila? 5. Ngono kok ya bedhe aku datang. nanti sing tenanan to Mas. Pancasila itu ada berapa sila? Pancasila kan donek 5 to 1. Sing tak tekok iki Pancasila itu ada berapa sila? 5. Salah, sitok. Sing tak tekok lah Pancasila itu ada berapa sila? Siji. Pancasila. Sila ini kan siji. Kalau ini mau Pancasila, sila. Ya lah. Aku malah goblok kamu. Apa lagi setan yang dino ki dadi wong Ora goblok ki wong nek tuku kumpul sambone wong liya. jenengan iki kula sing Kula niku lho. Sampeyan kok ngene Pak. Nek kono ae to. Ya, aku nek kene malah arep. Wong iki ketok lho Bos, sesuai dengan karakter kita masing-masing. Kaya kula niki ya. Dagelan yo biasa nasional Waranggono yo biasa. Jenengan termasuk dalam sing komuniti jenengan. Coba wae. Lho iya lho. Lho ditimbal iki lho padhep ngene tatang menghadapi masyarakat. Sinden yo ngono. Tatang menghadapi masyarakat. Dilihat enak. Jenengan iku ditangkap ora gelem madhep rono malah madhep gebuk yo. Komuniti sampean. Terus pamane aku madhep rono terus wayangku tak piyekne. Sing apik sampean iki mlumah. kowe langsung gono lho dalan iki rekosone ora umum undang jam Lah lek rekoso nyapa dilakoni. Wong iki Jawa iki penak lho, lek rekoso dilakoni, lek luwe yo mangan, lek ngantuk yo turun penak iki wong Jawa. lho ning paling ora nek kowe didelok jam mesti dan iki jam 09.00 munggah kok nganti para iso ora iso mudhun nek liyane sik iso nyabi iso itu nguyuh Berarti sampean ra kreatif. lah kudune Dalang ki ra perlu mudeng nguyuh. nah terus selang lho Kayak iso ngene. lah pernah dikira jalan mesum kayak porno terus aku tidak Lho ra ketok kok bok kayak selang untuk gede ngono ya. iya Dalang ki tak orang tua aku. Orang tua aku dadi dalang biyen Pak. Lah tapi so aku iki kowe lho. Aku beser. Tak lek solusi kuwi. Dia selang anu Pak aku. Lah tenang tuku selang sing dipasne Pak. Bareng mlebune penak metu nyangel. Kenapa? Ora pas robol iki pas agem cilik. Pas gabut, nek pas marah kemarin gede. Dadi mulai iki tewer. langsung jono mulane anakmu ya ora terus disiplin ngono ki to Piye? lho kon sewu lho anak dalang dadi dalang lah ya apik Ya. gitu Mas Oh jarene anake wis dipondokne Pak. nah Lah, Pak pondoknya malah mulai kok. Lah sebab Tak pondoknya dapat planning nih pondok bersalin. yo Mergo sing ditiru ibuke Pak Parli. Ibuke sing ngono, ibu iku Pak. Nah, Dek ini mlebu YouTube trending nomor 1. Loh, apa iki? Loh, merayakan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Dadi apa? Loh, gua pikir rame-rame son-sonan Pak dadi DJ. dijuk-dijuk kuwi. Gitu-gitu kuwi. Bojoke takon, wis kowe melu nduk sing penting aneh. Tewer duit nyewosan karo bayari tak wong Pambi. Kuwi mesti audione sone mesti penang. Penak apa kuwi? Lho nek biasane Jawa Timur sing lagi model lah brewok audio. Terus mari ngono enek meneh ning daerah wates. Munggah kae. Ngantar bringos audio. Sari audio. Kowe nek duwe dhuwit tuku son dadekno Kowe kan dadak ngomongi aku nyapa iki. Aku wis tuku son. Lho, yo kok karena Iya lho. Malah kodak saiki ngomong aku. Yo horek ngono. Lho, orek. Saiki mungkin duwe son kuwi jenengno rambut sing nempel ning organ tubuh. Kuwi mesti kondang. Contohnya brewok. Kondang lah. Contoh brewok. Rambut sing nempel ning organ tubuh. Ngancam enek brengos audio. Ulu sing nempel ning gone
Nah ya, aku ini tak contoh gitu, menjadi referensi saya untuk membuat sound system. Aku nggak sound tak jenis Gamblis Audio. Kalau saya kepikiran, maksudnya ya tak kasih bunyi. Apa kira tahu musik? Gamblis Audio. Iya rambut nempel di organ tubuh. Elek lu lah. Tutup. Kan kuping. Tutup. Wah, ini lah kamu. Anu biru jelas. Orang gaya pertanyaan wong lho. Orang gaul tok sih. Iki nek bengok jelas ning kene. Lah ya ning kene. Bengok ning kene. Lah iya. Kalau udah tubuh ki lho. Gamblis Audio. Ayo kene. Ora tutup. Anu lho. Ora. Hati-hati. Tutup. Neng buri ngene. Apa? Lah. Thanks you, Pedro. Omongane kalau diri-diri kayak gitu. Tapi kok dapat? Wong yo ngono ki dibasane sing apik. Anu apa jeneng bosone apa, Pak? Rikma ingkang sumlempit wonten Mbak Didang. Pak Bidang. Nggih. Dan ciloko. Bojoku dadi Melu kan apa? melu karnaval Dadi dancer. dancer. Ah. Tak mau manggilnya ning arep, Pak. Parti. Jadi malah melu soal ku malah. Gamblis Audio. Yang dibayangin ya. Dala lagu nih coy. Tampilnya tancane jalune. Kita mau foto. Ada singkatannya apa nak? Ora enak. Dia pakai Gamblis loh. Kuwi bojoku. Ora dilane wae lho. Bojoku kuwi dadi instruktur Mas Ardi. Sing cilik iki diwit be ya tentu kek ketel. Nah, toh, rek mbok searching ning HP gak enak. Cara percaya kok foto nanti kan. Bojoku dadi instruktur, Pak. Nggih. Ning arep dadi anu kok. Instruktur jogene lho Pak Ardi. Dancer. Dancere takon ning arep ndak gelem. Jumbo kayak katok ketat lho. Iya lho. Maketan ngono. Mereka tak. Lah kamu kok kene gak panjang? Lu pendek lho kita seksi yuk. Seksi apa wong tungkae kentol borok tok. Itu banyak lho, Pak. Kayak semali ya kok gede cek. Ayo borok tok iki. Tak wae iki lewat screen lagi. Sorry kan. Perpanu ya aku yo ben untuk mencolok beketok. Ping. Lah kok Bojomu yo nek putih-putih ngene iki gawe ping indah. angkal. Awong sikile telo dhuwur. Tapi pas dia itu wapik kayak madu mongso. Kok aku nitene geni ping lho. Ya kan yo golek Nora iki kok golek Nora malah menjadi perhatian. Baru tak gawe setu itu, Pak. Lek sing perantau nih. Masalah bojo ku aku. Mbok keke ning arep dhewe kan. Ora gelem. Lho, Bojoku njaluke aku kok ning nggon truk ya. Oke aku yo ngono. Akhire ndak seperti tak panggung loro musuh siji lho, Pak. Sing penting dinggo bojoku iso joget. Dadi nek dhuwur kae Dua truk lho. ben ketok wong. Dan kita uang HP ngono. Kok bojoku munyuk dia lagi uang. Bojoku kan dia yo uang kok truk iki. Maksudnya iki ben dadi delok-delokane wong. Ya didelok uang. Neng gulpet Mas Ardi nakal budal kan aku karo ngomong anakku Sing cilik kae. sing cilik niko karo nggo bendungan karo nggowo aku wae tanggung jaga di bojoku lek ngelak kok panas ora. Ya perhatian to karo bojomu. Saya itu selalu mencintai keluarga saya. Oh, Tapi nggo bendungan, godot karo nggowo banyu lakon jagane bojoku ngelak. Banyune iki bojomu dadi mbok dhewe. Dote di bojomu. Aku ning andinge tek Mas Ardi. Aku ngetut Oh, iya. dia mlaku terus bojoku. Lah kok jarak 50 meter tak mulai ngelak nduk aku ngono. Iya Mas, tak wae ngombe. Mlaku ning 50 meter ngelak nduk. Iya Mas, ngombe. Bareng-bareng terus ngelak nduk aku. Lah kok meneng ae aku yo ngono. Oh, dhek sik fokus joget. Mas. Aku piye ning gultek kok tak beli. Ngelak nduk lah kok meneng tak salah. Lho kok bojoku rene aku yo ngono. Lah kok tiba kecantol kabel PLN, Pak. Dadak kok yang buri gadu memean. Main ae ngono kuwi. Lho ben iki kesetrum gak kabeh sing aku.
Kowe iki jenenge ra kena kanggo contoh. Oh coba mil tak. Kaya Kadang aku sayang kalau udah bisa. Bu Lurah dengan Pak Lurah itu kan ya sekata sanipin. Kuwi dicontoh Pak Lurah karo masyarakate ya kaya bojo. Gitu Mas. Jadi antarane wong gegandengan non rumah tangga kuwi apik lan elek bener lan salah. Munggah lan mudune awake dhewe sing iso milih dhewe. Ngono lho. Kaya iki Mas Adi pamaya golane sing pas. Ya mesti Mas Adi milih piye ben iso pas. Si dene pomo nembange kleru kepiye Mas Adi ben iso benerke. Iki dadi bojo iki. Bojo iki kaya organ tubuh. Nah, Sampeyan dadi wong lanang iki kaya mripat. nah, Ya, bojo itu organ tubuh yang lain. Misalnya bojomu dianggap sikil, mamane kesandung, mripat kan mesti nangis. Nah, aku dong. Tapi lek jenenge mripati keculek, kan urung karuan biji tangan anu bareng iso nangis. Nangis, lho. Enggak iso. Nah iya. Berarti menandakan itu ada keikhlasan. Nah ilmu iki Pak. Iki tak toni ilmu tuwek Pak. Tua. Tadi yang iso, ini contohnya Mbak Lurah. Piye Mas? Mbak Lurah kali garwane itu menunjukkan jiwa keikhlasan. Nggih. Kaya organ tubuh. Oh. Jenema ngomong tangan ke sikil kesandung mripat nangis. Saya kira bedheki. Iso nyawang ora iso njupuk, iso njupuk ora iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg ora iso metok. Iki ilmu tua tenang. Iki ilmu tuwek iki saking tuwek sedina tiba papan yang jeding. Ayo, Apa ki Mas Widi? iso nyawang ora iso njupuk ora iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg ora iso metokne. Jadi keikhlasan rogone menungso iki kaya ngono kuwi. Iso balura kalau bahasa ibu. Itu pamane apa kuwi? Iso nyawang, ora iso njupuk. Kuwi meripat. Meripat kuwi iso nyawang panganan ning ora iso njupuk. Nggih. Sing njupuk apa? Tangan. Tangan iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan apa? Tutuk utawa lambe. Tangan ikhlas mung njupuk netok sing mangan sapa? Lambe iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sapa? Lidah. Ilat. Lidah. Nggih. Ilat iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing wareg sapa? Peteng. Ikhlase rogone menungso kaya ngono. Loh. Peteng iso wareg ning ora iso ngetokne. Sing ketokne sapa? Gak bisa. Kuwi balik ning ngene Davis audio. Berarti ya ketol ya. Ilmu tuwek kata niku Pak. Lho nggih. Dadi rogone menungso ki ikhlas. Paribasane Mbak Lurah karo warga masyarakat iki ya wis ikhlas. Muga-muga keikhlasan warga masyarakat lan Mbak Lurah iki bakal dijabai apa sing dadi panjenengane dijabai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Udah tepuk tangan kok tembelang. Ngono lho. Ketenangan iki. Berarti kabeh iki butuh ikhlas. Pak. Ikhlas. Yen ora ikhlas ora mungkin pagelaran iso lancar kaya ngene. Betul Pak. Apa nek? Mulane awake dhewe sing diarani budaya sing selaras dengan negara lan agama. Ini kalau biasanya nggak tahu bentuk sinden-sinden jenengan ini. Orang tahu ini. Lagi kalau nggak kaget sekolah sing malah sih. Ya aku perlu perkenalan. Loh ya iya toh Pak. Misalkan pilih Kenapa saya nih? iki sindanku sing tengah kuwi Indul. Betul Pak. Blasteran kuwi. Podo. Blasteran. Podo kan. Iku blasteran sing tengah kuwi. Sing itu? Nggih. Podo kali bojoku Pak. Oh, blasteran. Bojoku ya restoran. Bapaknya Jawa, ibu Ibas. Ayakno anakmu modele cempe ya. Kowe iki mesti sing gawe lelek bojo kok iso. Bojo kuwi BOJO. B itu berawal dari pandangan pertama yang menimbulkan rasa cinta. Betul. Orang tua, agama maupun negara harus sama-sama melindungi. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Orang yang kamu cintai jangan sampai kamu sakiti. Yang panjang kue ora seneng balekno ning gone wong tuwa. Piye-piye biyen yo loro-loro kok yo tandur tresno. Terus saiki mbok gawe gelo ndak niat iso ndak loro. Nek pancen kue nyoto-nyoto dadi wong lanang sing diarani priya sing sejati tur nyoto. Mumpung enek Mbak Lurah ndang gawa nang rene rasa rono-rono titipno bali desa. Ndek ini tak tekek balik desa tadi pek kami tuwa. Tapi kami tua berarti rumah kamu apa kami tua
ini kalau jajah tak ngambil sih sebentar ya ini coba api kita Pak Ros teh golek lho sine ayu-ayu nang ini cara non saya udah cara anu dicondro cara saiki wis beda betul beda Pak gitu iki cara buang lo sak miliki negeri nggih Pak gede padahal kuwi pemangno wis menang cili cara pawane cili lho Pak kene delok calisan iya ki klengkeng kelas bocah cili oh mentol terus kulitnya tipis wis kene didar keramut tengah seger tengah enek kecil sithik Rencengan dulu Nah, sini beda Pak. ah betul itu untuk kecil Kita untuk gede cara dalan suci mulut itu sekecap. Pak mau buat Golek cara Banten pisang Ambon. terus Pak oh kulitnya ya tipis yang jerone iki rada kematangan blondot Iku jembek Pak. gosep tapi vitaminnya lho Pak Nah, niki Pak. ah Nek titik nek nyawan nggon rambut ki nggon bathuk ketel. Ki cara Banten khas. Bentar. napa dibuat apa Rambutan bijak. nah Kulite kandel, rambutnya ketel. rambutnya iku lek dikelompok sak kulite mbok ketut Pak Itu tidak. ketut tidak oh Kalau ini pun benten. Apel Australia. masa sih rumahnya wabah abang beranak Niku nek jaro rasa diucai diusuk-usukne klambi langsung pakoti. Oh, dan sejuk kuwi. Cus. Ah, kalau gede ku paling boten semoko tanpa biji. Niku Pak, niku ditukoke ning pasar Mlingi. pantasnya digolek tembalang nek ning sepeda motor adalah cebok mau ceblok kok sepeda motor Pak tek banjure ndretek seto pantasnya lek pamane kaya semangka tanpa biji ki sing mandhahar sapa menika semangka tanpa biji menika Mbak Lurah Soalnya tanpa biji. ora ana isine blas Tidak tidak ada pengganggu sama Nah, ngono. makcus lah banyune kemuacar ngono Kan sudah lo anggur, Pak. Anggur. anggur ki kan yo cilik Pak Ali, tapi non sewu, isinya luar biasa besar. vitamin opo vitamin C Ini kok nek mam, kadang nek ketutan bijine ini kok. Nyelingiti, Pak. ini kadang dilepek gitu Nyelingiti, Pak. Ah, ini kok vital, Pak. vital gitu Blimbing. blimbing Pak Mulai betulnya bocah kayak lingih-lingih. Niku nek jalan kudu anu disisih-sisih, Pak. pinggir pertama pinggir saya di sisa-sisa berarti terus dirasakne bilang dibilang banjirnya ada diledek kok gitu seto lah brimbing kan jurang mesti legi to Mas So. kadang-kadang yo kecut barang lagi lah kecut penting kandungan vitaminnya itu asal vitamin opo vitamin C C artinya C C ini sama tepung Cerdas. cerdas Untuk bahasa benar nyapon. Istimewa, istimewa. Yang selalu diekspor impor iki. gimana itu Pak udah pun mau lah tapi budal rene mari geblak barang iki bonjoso nang aspal opo iki jane kok sama tahu sama itu om itu sepuh kita beda mei itu satu sekak Pak Raya-rayaan ngono. kayaknya loh bugas tangannya banyak terluka loh ya mari gitu Bude nah tuhan-tuhannya dan mari kono Nek iki buah buah apa iki cara buah lu jenis buah apa iki bakul buah dan sing ngedek nomor ibu menika ora ana payune yen ora didol kali ibu menika lelek pamane sampai ora payu terus bosok ngono terus piye nah dadi buah berarti ayo dan mari gitu deh ya pakai yo anu sepeda kok pas sepeda kok kayak gue ditekoni pelatih nomor mbok tomboki Wah, sorry Mas, iki jenenge pekat penyakit masalah. lah yo kok biasanya nekoni nomor plat nomornya mesti ditomboki yo togel bener tahu Setok, sing nyaut sampean berarti kula tombok. ora aku tuh dari ngono aku delok ning TikTok kayak karo ketawa sepatu ngono nek kancane tawa nomere piro ngono ditekoni Lah berarti sithik kok kono. tapi kan aku ora tombok Kira titik. kita tahu Pokoknya saya di Bu. tadi gede Kiri lho Mas. Hei, tamu nek cek tanom no paling
selendang biru sing ana kambiku pamane ini paling gak lagune cah saiki manis-manis ingsun ngono kuwi iki gak lagu iki kalah Rotaruno iya jangan kerasa kau sisane jumati Siapa jangan korong, Jangan korong sanes korong, kan dosa mulai durati. lah ini pas jangan korong Korong kedua, korong kedua. Ya sepatnya jajan, Sepatnya pilih sing coba saya pilih yang harus dibully loh pokoknya. gak angin lah pelawak atau komedian tuh ampun ngatos nyonyok pendali. Oh iya jelas. Kalau bisa kita sama-sama kerja sama tim, angkat kesuksesan panggung, jangan sampai menyakiti panggung. Betul. Jadi paling tidak lo nyuncing di bawah, semangat tanpa biji. begini Sing semangat lah. anu mbak lemah kamu tuh gitu maksud dengan jam setengah kali dan pindah ngerti gitu Loh, kan gak ini pancen yang kono. tapi aku mulai setengah luru akan pindah gini Sebabnya setengah luru ki butonnya wayang nguyur biasanya itu anu kan ya. oh akhirnya anak-anak Apa ya tumpah lo bentuknya kulit loh, kan itu ya. Tapi ya karo ini mengulas tentang kuwi mau hari kemerdekaan juga memperingati. Ya, awake dhewe karo ndongakne para leluhur. Rokar bentai. Oh iya tak tambahnya. Dek ini lali karo Tekar karo leluhur. Lah kita terus kok tukulnya karo leluhur iso kleru kan gitu. Kita ya sih ngompan ini. Lah aku Mas Widi aku hari kemerdekaan pahlawan-pahlawan sing tak iringi ya tak kirim kembang, tak kirim donga. Pangapunten. Dari kuwi kok sing Pahlawan bisa dikatakan dulu berjuang yang tanpa tanda jasa. Ya. Boleh kita menghormati. Ini momentum yang juga menghormati para pahlawan betul. Tapi kita harus ingat. Awake dhewe iso ngeten iki saka tatane bapak lan ibu. Pahlawan. Bapak adalah pahlawan keluarga. Mula jenengan ngendikan kirim leluhur. Bener. Kula wau niku mampir Blitar. Nggih to Mas. Nggih. Delalah mau dalu niku kula ke ngendi Mas? Mangwi ngendi? Ngagung. Lah delalah kula mampir teng omah jam 3 isuk. Jam 3 isuk. Niki ngoten ayo Mas resiki lasarane Pak Terus iku pahlawan keluarga. lah kok niki wis pengen gue ra ngerti nggone. Peteng malah ya wis takno tak ngono. Lah kok mlebu gerbang sarian kok niki pun brebes. Brebes mang. Mergo biyen kok galengan. Nggih diuling kali bapak le Son, Dwi kok Dwi. Iki Soni. Nyambut gawe karo adine sing ukur. Aja geger mergo golek awakmu karo adimu kuwi angel. Nggih leres saya. Kok kalian melu brebes nang. Ya Pak, ya. Pelaku niku niki mlaku rada mantus pemitan. Kowe nek nangis padha karo ning sarake Bapak. Ketok bahagia bapak seneng niku. Ya, Lah kok moro-moro niku menggok nganan iki langsung nangis. Roh maisan. Nggih. Lho apa sepurane sih kok kacar telusuk. Aku ning burine. Yo koyo iki lho Pak Tuamu aku iso sukses karo adikku. Yo sak pira-pirane sampean muga-muga papan panggonanmu swarga yo Pak. Iya. Yo nangis terus aku yo kaget ini. Bocah iki kok iso nangis. Ning dhuwure cicilan ngono kuwi. Untuk kok iso nangis. Nggih, lah aku curiga. Preman. Elengku ki dalane ora kene. Bocah iki kok minggok rene ya. Terus tak matke. Aduh, enak tulisane. Iki duwe Pak Eyang. Iki yo wong ngomel dhewe. Tak delok Maisane tulisane Yayu. Itu Karo kuwi ditangisi Pak. Lah terus aku yo lah iki lak salah alamat. Terus tak buka, Mas Soni, iki lho bapak iki sing ning buri niki ya iki kena sare anak lho kan. sing goblok iki kowe Ya kok payah lho jam 3 gendang karo jayu masa itu ngono kok iso. masa tak polemik kok Ini lho Mas. iki lho jayu sak meniki lho jayu Ada belakang omah ngono kuwi. Tatane yo ngono kuwi tatane. Ini lho, aku sampe ngaturane situ. Sampean ku lho. Heeh, bisa. Kita ayo ilahi lho nek kok. Kasih kelas. Kita wayu kudu lho
nolak lolo. Mas Nunduk sama ini. Nah, Mas Ardi itu orangnya merdeka nasional. Mungkin kalau gendikan aku ya tak menikmati rokokku loh. Nah, ngono. Bisa gue. Nyapot to. Wong ki rupa ya nggawa nego konco. Ini iki gandeng karo ngene iki ya apik. Kali awakmu ya karo Mbak Yu. Iki ya Ning omah mbok welemu ya ini mbok welemu. tapi lagi guyu semeh. Ngono. Kalau berapa? Gila, pipimu saya ombok, irungmu saya ambles. Terus bahasa itu. Bahasa. Gila apa lah, pesek, irungmu sementing hatimu bangkit. Aja lek dandan lipatnya jadi iki lho sik ngene irung. Kita sithik malah kaya apa? Kaya jenenge kesitipan kowe bojoku sing ditiru iki. Piye, Mas? Wis mripate sepeda. Sorete kok kene. Oh. Lah kok tak foto. Piye? Kaya hampir merem. Ayo beto. Tembangnya digawe sing kepenak ya, Mbak. Nggih. Kan sakit buat apa, Mbak Jajan? Buat apa? Duitnya apa? Awakmu asmamu sapa, Nduk? Kita enak permintaan ki Mas Widik. Ya, kamu mikir lho kontane kok mikir lho. Wis kalau ngoten. Begini jan Mas Widik kok lek ndakel jan semu. Mbah enak tenan. Wes nyampe. Cek. Enek wong nesu karo anake. Apa nih? Lah kek dolanan ngene. Kenapa dari Anaknya turun kalau Iban. Betul, Ini apa berboyongan kabeh kan nyanyi dah. orang nyanyi arep dodol sapa? Sapa? Kok bawayan juga dodol. Lah ini kan menungso. Akeh. Menungso akeh. Pasti. Selamat malam adalah saking Ibu Yul dari Surabaya. Oh, Bu Yul Surabaya, selalu Bu Yul Surabaya. Ini oh, Bu Yul ini Bu Yul. Oh, nggih. Minta gending tapi Gunung Jembleng Mas. Oh, Sundalu Kidalang Ardi. Oh, atas nama kru panitia habis jadi desa Tembalang. Oke, nyuwun lagu pepiring sesideman Sinop tapi Gunung Padang mriki wong budaya lah sing disuwuni gendingi gede-gede Kaya kuwi. Jawa ta. Kene kok tayub yo kek. Wis tak jemblenge weh, Mas Untung jembleng iko. Aku tak jembleng iki. Sik, ngomong-ngomong jenengmu sapa, Nduk? Tuang Perkasa Rizka. Rizka. Kasih Rizka. Kapan sapa tuh asmane lho? Nola. Nola. Kayak galak gitu. Nduk lagi wis Oh, tekoni yo. Gunungmu saiki tekon. Tekon. jenengmu sapa, Nduk? Kula Rizka. Ah, sing halus lho, wong itu sing halus lho. Ya wes. Ya wis. Biasanya kok halus. Asmamu sapa, Nduk? Nolasa. Nolasa. Nola. Iya. Nduk lagi. Iya kok halus. No lagi nek dikek nggon slendro apik. Nolak ku aku gelem nek gawe Sino Mandarin ya apa. Mengelak pakai solore lho. Sampai di sini. Enggak, aku bisa aku enggak pengen Magadir. Sakit gitu. Oke. Ya, oh, Saben sama dulu deh kayu coba. bisa. Lendamu tulisannya kan dari padha. Aksara Jawa iki rapi. Ya. Oh. Kula nek artine mboten tato sing kertas. Kamu mbok wis selendang. Lah diparingi ae, ngaton damel ae. Ya Allah, tipu. Seragamnya kuwi. Nggih. Oke, kok kuwi tak kehidupanku. Emang ngono? Emang ngono? Ya, Oh, ngono. Ya. Ya, kira. Sampai karo halo. Ah. Mudahnya kalau kuwi meneng kalau saiki. Apa mergo bakul sepatu baru kuwi to Mas Budi. Tak gaji kabeh. Ya, saben Ada iso ya, Mas? Iso.
nek bawa aja karo merem. Elek. Mboten mboten ngerem wae. Kamu nyawang, gue tinggal segentar karo iku. Kula nyawang masih segentar kok. Ini kalau belakangmu yuk jono kayak kerudung lah. Kayak hari-hari lah. Yang mana? Kumangnya derek. Oh, nang ya. Sing dengleng Mas Kritik ke jan kowe nak. Wah, ini surat kompak lho. gamelan kali saya goli gawan Mas. Oh, lek Mas Kutuk kira-kira ya luwih enteng nih wong. Enteng piye? Enteng iso ringan iso mak jelek kira-kira. Ora iso dhek. Sambat aku terus dino iki asam urate kambuh kok ya. Oh. Awan sing ora nek paku. Apa? Masuk. Yang mana? Yang memacang, termacang. Yang memacang. Dong apa Mas? Itu songnya dari Gua coba ketain lo. Kita tuh semua langsung jemenggol. Aku jumlah aku lagi ngomong Ojo dadak sampean pegel. Lah yo ngono kuwi lak yo matur sing apik nyuwun pangapunten Mas Iko Tiyogo. Panjenengan jenengan kaya adik kula ngono kok penak to. Sing kene rokok Mas. ya, kalau mandek ngelak kok persifaiku aku ya. Mas anu Wiyogo Panja anu kulo juga kados Mas Didik gimana? Nah, itu toh mesti membalas dengan kebaikan. Atau boten damel ibu. Langsung kados. Kaya apal. Dapat dah. Yo kita tak contoh ya iki. Coba Cik Rizka. Belum. Balik dulu. Wah, menang. Kok kayak aku ya. Pucat aku. Pucat. Aja pucet. Sinau. Lah yo iki ya. Kayak gapura, kayak gapura. Senajan to kowe koyo gapura itu menunjukkan tulisannya selamat datang. Tapi kan aku empuk. Gapura kuwi nek tulisannya selamat datang, tegese selamat datang. Cintaku bisa hadir di dalam hati. Tepuk tangan. Orang gusul. Bisa sing wedok wis agresif ngono kuwi sing tenang. Aku kan dulu. Jono. Iya. Obune penak masuk. Ning kene penggemarmu oke. Kowe ora jengkleng kono wis tuh kombrituk. Bisa sapi teng ngono iso. Ya. Ada iki ayo.
wis kagungan dhewe-dhewe lho sing dadak. Mosok masih beda. Tak soto sing tenang wong. Kelakuan ki sing apik. Enek peribahasa. Ojo rusak rayune. Ojo rusak pageran. Karena nila setitik bisa merusak susu sebelahnya. Lho kuwi lho. Lho, kamu kok ora ngerti dek susu ki apa ora lho. Karena nila setitik bisa merusak susu sebelahnya. Nila ki apa? Nilai tetes anu lho. Oh, alah. Emang sireng. Sing bener dari susu sebelah. Ya enggak ngerti itu. Aku jan ora nyambung bahasa. Diompani angel. Susu kuwi saka arti sumbangan sukarela. Oh. Susu sumbangan sukarela. Nek susu tante Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Jadi bebas Si tante. Nah, nek susu kudalia Sumbangan sukarela khusus dari artis. tapi nek kena susu kire Susu kiriman Pak Carik. ngerti susu ki sumbangan sukarela. Iya, Mbak. Jan kok kabeh Oke. Apa nih bang ngomong? Loh, nek diklaim lho kan ngono lho. Loh, sampean. Loh, kok Oh, wes tak aku. Jadi kamu kok anu deh? Apa kelihatan besi itu pakai apa? Pakai tone up tadi. Oh, Aslinya enggak. ora kok tegese resik iki apa medicure manicure ngono? Mboten. Mandiwak. Mandi uap mau meneh iku mboten. mandi wae anu ki ning mburine kenal truk. Kepelapakan dong. Mandiwak iki saiki tanem-nem kae, ben glowing kulite becik, rada seger ngono. mandi sauna. Nah, lho sauna. Sauna iki padha karo sing gugu kae. Sauna. Barang ceng to teguk. Oh, oke, tak bener. Oh, betul. Air putih lah. Aqua. Tunggale tekku. Aku. Ngaku toh. Ayo. Panas. Nino, enak lho. Ih, Jawa Timuran iki kira dari Panas. Loh, jadi ganteng kok garane diganteng, Pak. Gak romantis kamu. Sikil kok bunyi. Sikil gak mui. Tangan iki. Kan kalau mau apa jenenge? Salah sembilan karo apa? Sekolah mah apa? Ben putih mah karo apa? Ayo, glowe. Heeh, aktor gampang kan Srimo. Iki wong kadang itu pager. Tenan apa ya? Kan putih penting. Putih. Iya. Bojone guru keter kabeh. Wong lembu ngene iki. Iya. Lah mung nek sing guru iki. Iya. Lembune iki. Tahu sedina guyu marai berana kok. Iya, Mas. Kok mau tenan. Panas hutan. Panas dan ale-ale. Oh iya.
aku ngirangin pok. Terus tapi enak terusane dangdut tung ting dangdut tung ting untuk kentak kentung sempatan lu calon situ. Oke. Ayo dangdut ya. Ini semangat lho. Gel semangat. Ono wae. Iso awakmu iso etok ceblok tenan. Ayo kene kan menjiwai lho. Oh diganti. Lho, kan yo jadwalnya tetep pas kok. Tapi kan yo. Untuk usaha. Apa ini yang sakit? Enggak, tengok itu. Itu tadi. Aku seneng kok nek awak malu wis seneng ra orang ngono. Najan. Wah, nikon.
Terima kasih. Mas Dalang, Dalam pikanto sesulih kirang abdul kalau beliau baluran mboten dipun tindak aturan Mas. Heeh. Mbak beliau wonten renang penggalih balura kasut jekan saking sasana Palenggan. Kersa tindak wonten ing Stinggil Agung Kalian itu Dasarnya waktu saya longgar Mas. Heeh, saya setengah rolas lho. Oke, siap. Monggo balura. Terus mati balong. Eyong dong dulu. Copotan nalongso. Hei. Nyuwun pangapunten pantu-pantun kirang duka kula ngatur jenengan mriki namung nyuwun kabarokan panjenengan kagem kanca-kanca seniman lan seniwati khususipun wonten ing panggonipun Mas Adianto. Nggih. Niki derek suasana. Wong panjenengan nggih pun jangkep agemanipun. Mulai nganti kesupen dengan sing tidak ning griya kula niku nganti kesupen kula balura. Lah nika lho Pak. Lah wasule nika kali Pak Ji kan mandek sik mandek ngoten. Nggih. Lah keng napa Mbak? Kliwat. Omahe. Panjenengan omahmu kae boleh yo kae pelangkat ngono lho. Nek dalangi ketok ngarep omah nek gunungane jelas. Oh, tapi pomone sinden ngono yo ketok. Lah nika sing diemut-emut pokok sandinge masjid ngoten. Lah iki Pak Mundu kok sandinge masjid to. Tapi sanding masjid kadang wedhus iki kok. Oh, berarti salah nih kan. Lagi kalau lek tangi niku ambune serintil kula. Badhe kesaken tetembang napa, Mbak? Kalau saya yakin penjelang wonten ngajiwa sampun medal sabda utawi atur pangandikan. Nah, ini sesinya sesi hiburan. Nah, kesadaran siap. Kula nyuwun campur sari lewong ngaten mawon. Baru lagi energi loh Mas. Enggak bisa diem kok ngobrol. Powernya itu begitu. Wes kan apa subah. Saya ngomong bagus kok. Iki lho, kowe ora tau pas sosialisasi ning gone kelurahan. Iya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya warga masyarakat. Wes terus. Enggak perlu lagi kula nek kemucen. Bagus insyaallah. Matan-matan nggih mesti. Oh iya. Kan minggat. Salah apa kok? Nggih ngoten. Monggo Bu. Monggo Bu. Ibu-ibu lora. Masa kok cuantik kaya bojone Krikit ya, kan kaya bojone Mas Lutut ya Mas. Ya Mas Lutut. Tapi disenggol hati-hati lho sampean. Biasanya nempel itu terus kelep. Nek keleh itu mboten, Mbak. Mboten nggih. Biasane ngoten niku nek gandeng tamu ngoten terus dijak munggah. Alon-alon. Niku ali-ali kali dulu. Lah niku. Delok dhisik. Dadan nonton malih. Aku anggere persalaman sesuk langsung bawa toko gajah. Ngoten. Monggo izin bulurah. Nggih, Bu. Monggo Pak, Bu. Oh, alhamdulillah. Kesaken lewung nggih, Bu. Bulurah ki lek ketok mendampingi ayah, mendampingi Mbak Lurah, ketok menjadi bulurah. Pengkom itu selalu dijaga. Wibawaan ada. Kita kan barang. Duduk di Pak En. Apa Mas? Tantangan gitu. Kok guru tantangan. Oh, kesakan apa nih? Kayak sepatu. Mau bener lho, Bu. Mas lo nggih ngoten niku anggere jebles tonton ngawur. Bojone kluthuknya apa ya padha karo Angge. Wah, gede bojo kula, Pak. Bojo ki kok wedi Pak. tenang. Saestu.
bojone gowedhe ndase cilik. Aku dengi foto keluarga malah kayak kata libat. Langsung Mas. Monggo. Sekali itu Mbak. Oh ya wong ya Mas, Digedorke ya Mas. Mbak Lurah pakai bros. Saya digedorke Mas Bro. Nggih. Asal Dakutuk. Mbak Lurah pakai bros kelihatan jangkep ornamenipun. Bu Lurah pakai jilbab juga pakai bros. Bojomu nek nggih jilbab metu awakmu yo agemono bros ini iki. 50% bulu tayo kalah karo bojoku. Piye? Bojoku kene bros, kene bros. Tangae bote gowedhi. Lek iki mangan pertengahan kok wong lho padha. Lewo ke balura nggih. Balura. Tapi macam Balurah. Balura kan. Oh, pitekan tiba dulu. Halo, Mas. Kok mandek, Pak? Niki asmane niku jendelane pos ngeten niku. Oh, ngoten. Nggih. Sabda pambicaratu berkiramu
ya Mas. Bertenang. Mungkin aku Mas. Bertenang Sam. Sabda pamit menjiramu Tepuk tangan untuk baluran Ibu. Terima kasih Bapak. Iki derek ngerti-ngerti suasana. Ini suatu kehormatan dengan kali Ibu kersa paring lelipur sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Aning niku wau lak swantenipun Mbah Lurah. Ya. Nah iki lak Ibu derek. Oh, Ibu. Ibu badhe adan menapa? Oh, tidak. Ada pelecehan tenan iki. Ibu nama Ibu apa Bu? Izin rintangan semua. Oh, kalian Bapak. Nyembah ngapunten Bu Lurah. Menika dulur-dulur menika lintang asmara dereng saged. Menika dipun gantos lintang kemukus. Ini tembang kok. Ibu sama bapak ini sudah ikatan hatinya, emosionalnya ada. Neng dalam kayak TV ini gue karaoke kali Bu. Chemistry-nya itu sudah dapat belum? Chemistry. Mas. Rintangan semua tembang rintangan semoro. Kagem warga desa Kendang. Alhamdulillah. Silakan Rek. Rintangan semua kocok-kocok. Saya yang menurut kalau tak mangkat ya. Baiklah, makanya terus kula ya. Kula ini juga di luar. setidaknya sudah ada kado untuk masyarakat penjenengan. Terbukti kalau beliau itu juga amanah, terarah dan berbudaya. Insya Allah terarah dalam kepemimpinannya, amanah dalam mengemban dalam menjadi kepala desa, berbudaya nyata pun sakit tentang kayak itu. Tepuk tangan kagum Mbak Lurah. Sembanggun, Mas Lurah yang parah. Loh, Mas ki non sewu, Mas ki mesti larang. Lo tak dadi. Sosialipun Mbak Lurah, Sembanggun, Bu, matur bangun Bu. Mas Lurah terima kasih dari
Alhamdulillah. Ya, tepuk tangan sekali lagi. Wah, wis kadung kalau lagi wis ngembang kali. Nom barang panggah-panggah. Bagi kon tambah. Melu Mas Minto, ya Mbah Minto. Tegese Mbah Melu Pak Eko, Mbah Eko, Mbah Lurah. Iki umure wis sak ngisorku, umur yo Mbah. tegese Mbah menika dados lurah, menika dados sesepuh ngoten. Oh. Mbah kon tambah tegese nambahi ilmu yang nambahi materi. Kalau ora susuk ki ngene iki Ini kalau budi lah mau, langsung ke tempat dompet sini. Yes, bisa bahasa pakar lagi. Usahane. Loh, ngeten iki cara bulurahku duweni rasa makel mboten mungkin. Pirsa kalian Pak Lurah Hatyo Mas Lurah paringi napa sesangon dateng lari-lari dah ikhlas. Nek kowe ngeten pegel duwe to cek. Nah, ibu Nyatane ora mboten. kalau ibu malah mensupport. Nah, Tak dilai. dan dilai kayak. Loh, bagus. Biasanya kalau itu kalau orang ngapain no, anaknya dulu bukan kados mekar. Nyong. Ayo genteng paling sebelum Lurah. Nah, yang ini sendiri budi. Sing durung wis loro pisan apa telu ngono. Iki no. Ayo ayah karo Rahel. La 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 la. Oh ya. Ayo, mente cuma pisan loh. Mbak Oh, taruhlah saweran bareng mau seprinah. Besok dituku obat nemu. Apa? Hotel sidang yang starting kabeh. Ya ora. Pancen tak program koyo ngono. Ini programnya jen kena mana nih? Tembang apa ndak? Coba ndak? Sing modele nek sing ngersakne sesudeman karo kepeling. Kok barisan panitia. Kowe ana lagu sing mengkarantarna kene dimonjo lah bener. Nggih, pemuja-pemuja. Sedang dulu. Oh, Sendang Biru. Lek pamane Sendang Biru, kok tak aturke Pak Jody ing Kedung Rampal. Sido dadi Kedung Rampal Kecamatan Gedangan Kabupaten Malang. Pak Jody iki mau wis memantau YouTube dari sore. Oke, ndak, sing cilik tenan ndak? Diatur kalau Mas Midik. Atur di sini. Dan ketok rampak ketok kaya dan ketok kaya yang yatim piatu ngono. Sing tengah iki pupuk apa to ndak kok kita ora subur jelas. Kan pupuk apa ora sing ora subur. Cai tenan. Pancen yo sik pentel lho kuwi. Oh, apa? Sik pentel. Wah, gak penting tak mladah sak bro. Oh, SMP tadi sama Iya. SMP. Oh, sekolah menengah pertama. Nggih. SMP mu an gitu. Boten. Apa? Tekoto. Iya.
matur suwun Mas Lidik, Mas Loro. Loro, jam loro aku ya tak pas. Pas ibu kasih pepeleng ya. Wis matur suwun. Ayo al sinden. Pepeleng. Nggih. Nek kaya menika kan Gus. Nggih. Menawi dahar keluarga nggih betul Enggak penak. Wis cukup lah. Unjuk narik kataan nggih kelompokan. Kula iki kula lan sedherungan namung pikantuk mandat saking masyarakat Agung wonten Tembalan insyaallah napa ingkang dipun gayuh napa ingkang dipun gayuh jangkah kanthi tembalan dayanipun mugi-mugi pikantuk ridho lan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala tetep pinayungan kabagyan kamulyan saha katentreman insyaallah slamet disane slamet wargane slamet sak kabeh nggih Selamat sing nonton, selamat sing nanggap selamat sing dodol nonton tanggapan. Pepeleng Ayo sinden dados. Berdoa. Mas Lidik, Mas